ana sing duwe aku bingung akak ngene dadine ada Elena cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakeni kasep tekanku kasep jebol kowe jebol wis ana sing duwe aku bingung akak ngene dadine ngene yo sewu cara bakal tak laken aku pena aku sawiji sing tansah nangani kering aku sabar lan laten angeteni yo bareng Dewa Tresno marang Dewa Tresno. Oke. Terima kasih matur suwun. Monggo kembali Bung MC.